jombak guys. Napa mari? Ya nang Mas Dino, mumet mersi ora siaran. Kok iso mersi ora siaran piye to? Ya anu labu tok. Siaran esok to si Alma. Parmen siaran. Yo parmen siaran. Loh. Salib mandor. Kayaknya jalur salib itu pelan-pelan. Iki paling lulu wis tok dereng dugi kayae. Alam. Masa nggak sih dar? Cuma 20-25 kok. Soalnya. Kalau aja nih pengen martabak kayak lek cara Jawa terang bulan ngono mari. Sing tipis-tipis ngono kae. Ora ana isine. Lah nang kene kan rata-rata duwe isi terang bulan. Isi kandel misal. Nah nang nggonku kan tipis. Terus rada bolong-bolong lemes ngono. Ora enak to mriki. Ini martabak isi apa? Ya martabak Bangka model rata-rata. Kandel-kandel, Holland. Kafe nang. Roto-roto. Tambah gas malah. Saya nang guri pembalap kok. Guri pembalap kafe. Seandainya saja. Hari narik gas saya mosok yo angel. Ntar perempatan ini belok kanan. Yeah.
sono ini kan pertigaan perempatan gede. Dulu udah nyampe langsung ke bawah. Oke.